Noping-noping brownie slice. Halo Besti. Iki wingi aku anak sentakok Besti, lokasi di mana dan harga berapa brownie slice-nya Besti? Lokasiku nek Desa Bareng Dusun Kedung Pring Besti. Terus regone iki mek 10.000 Besti. Brownie slice ukurane 15 kali 5 cm Besti. Masih regane mek 10.000 Besti, iso pilih topping, iso pilih coklat lumer kesukaanmu Besti. Wis tau dijamin mantul nyoklat ngono lho Besti. Iki wis best seller nek dapur di. Iki sing pesen njaluk topping serba coklat ya Besti, ya wis aku manut tak topping coklat meses, coklat Oreo, coklat choco chip ngono ya Besti. Asline pilihane coklat lumer iki akeh Besti, enek strawberry, coklat, green tea, tiramisu, cappuccino. Terus nek toppingnya enek pilihan choco chip, meses, Oreo, kacang, keju, ngono Besti. Dadi dirimu iso milih Besti, pengine topping opo, terus glaze opo, ngono Besti. Iso menyesuaikan kok tante bakul iki. Wes mari nek aku noping Besti baru tak kreseki terus tak gawa ndek ngarep Besti, bendang dijupuk sing pesen terus cair. Ya wes ngono Besti, tak tunggu pesenanmu. Bye bye Besti.